pun paringi saking Tapok Asma Pak sinten mau? Pak sinten nggih Mas nggih? Mas Win dan Mbak Nadia. Pengantin, ini pengantin. Oh, ini pengantin. Oh iya. Oh iya. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung sung wengi kalawan bulane dadari ngambar sasmita sang kembang wewayang nerajang pucuk sarining kembang kusum maning ratri mung sawiji nganti mematri sakjroning ati kang sepi lintang-lintang panjrono hati puhi ayu sang rina kusuma wijaya manglung sung wengi kalawan bulane nadari ngambarem sasmita sang kembang wewayang nerajang pucuk sarining kembang Ayo Mas Mahono yo. Kusuma wijaya New AGS Lunging mekaran sami puspita ing taman sari manglung sung wengi kalawan bulane nadari ngambarem sasmita sang kembang wewayang sarining kembang aku gak iso ngono ya Mat kembang Ayo Mbak Tias yo. iya kusuma ning ratri mung sawi sajroning ati kang sepi lintang-lintang panjarana
Buyang pocong ngerti aku. Yang pocong. Cuman ratri. Ya. Sedal mas biji. Dudutan jedut. Kinanti mama trisa jroning ati kang sepi. Lintang-lintang panjaran hantariksa. Ati puhi hayu sang rina kusuma wijaya. Ati puhi hayu sang rina kusuma wijaya. Yo. Yai saged lenggahan Mas wonten Wanci. bagasi mobil.